Ini lokasi poros. Poros, Mbak. Poros jalan. Jalan. Baru masuk sini. Ini masuk kaplingan ini. Ini masuk kaplingan. Ramai penduduk. Sekolah. Kilo masuk ke poros yang kaplingan 2 kilo. Tuh, ini yang kaplingan koncoku kemarin. Nah, ini baru lokasi masuk lokasi Eko. Kan saya dulu ini habis iki. Iki sing omah dadi tak andakno iku jejer rumah iki ora apa-apa iki lho. Iki baru lokasi. Urung mari tebangane, mari tak kon ngentekno kabeh. Kono omah kabeh mubeng kok tak anune omah. Iki lokasi ini Mbak lho. Cuma yo mari kabeh wong sik urut tebangi kae omah akeh lho kae omah tok. Ya ta. Omah tok sak mrono yo, ngubeng omah kabeh. Wis sing kene gak ono omahe, sing kene mangke. Iki ngarepan karo iki gak ono iko. Wis sing L sak rono iko, L mubeng iko, ora ono rono iki omah kabeh. Sak rono, ngono lho, ya.